Bagong. Kowe tak arep-arep cah bagus. Lah kok dadi ora netepi kewajiban kaya kakangmu sakloron? Pancen tak sengaja, Pak. Aku ora sowan wanci gara-gara. Aku jane wis ngerti Gareng nembang apa, Petruk nembang apa, do begijikan. Ternyata ketok saiki sapa yang berperan besar dalam hal gara-gara. Lho. Maksude piye? Nyatane kowe metu wong telu Semar, Gareng, Petruk blas ora ana sing iso gawe guyu penonton. Kehilangan nyawa. Nyawane aku. Wah, ora sombong le. Ya miki mau mergo klasikan, bapak ki piyai sepuh ngetokke sing klasik-klasikan. Saurarane klasik-klasikan kan ana dagelan kaya to. Motongo lan sak piturute. Motongo ki ngapa maksude cah kuwi? Hah? Saurarane Petruk dadi Rahwana, Gareng dadi Rama, Semar dadi Sinta. Lho, iso dienggo menghibur kok ming soklat abang ijo putih, soklat biru, telek kebo. Cah kok omongane kaya ngono ya. Ngopo Bagong? Ngene, Met. Sowanku ngersane bapak kejaba aku ora melu gara-gara aku jane duwe wigati, Pak. Wigati apa? Demben aku jagongan karo Petruk karo Gareng. Ya ta, Truk? Heeh. Ha ta, Reng? Iya. Kowe wong loro do rangkul-rangkulan karo mangsamu, aku ora grantes pikirku kok. Hah? Kowe wong loro do so. Wah. So ki tangan tok tangan ditempleke lho. So ngono. Terus rangkul-rangkulan ambung-ambungan wong loro kaya le bagiane tumpuk undung ki atiku grantes, Truk. Lho, Gusti to. Biyen jaman semono kae ngrembaka apa? Alah kowe bar ketemu karo Begawan Slontrot, Solontara. Solontara. Bapakmu dek jaman kowe urung dipek karo Semar. Semar iki bapak sambungamu. Heeh, bapak ya wis ngerti ya, Pak. Iya. Kowe mbiyen jenenge jarane Pecuk karo Mercu Buana, Mercukilan. Mercukilan. Heeh. Terus kowe digawa karo bapak Semar wujud kaya ngono kuwi. Terus kowe gugat nang kayangan takon karo wong tuamu, kowe diduduhke karo Bathara sapa? Truk. Sang Asih Prana. Heeh. Sang Asih Prana. Bathara sapa kuwi? Bathara Wenang. Bathara Wenang. Apa rumangsamu aku ora iri? Apa rumangsamu aku ora meri? Hmm? Hah. Aku ya meri, Truk. Aku ki ya kepengen ketemu karo bapakku, ketemen ngliyah kowe. Ketemen-ketemen. Ketemu karo wong tuaku. Ngono. Aku mau bar munggah kayangan, Pak. Ngopo nang kayangan? Anu tuku dawet. Ayo mestine aku nang kayangan ki gugat, gugat. Ngersane dewa, tak kon nuduhi sapa bapakku. Terus piye le? Bathara Guru maringi dawuh. Ora, Bathara Guru ora ngerti sapa bapakku. Terus aku nesu. Lho. Nesu kowe, nesu. Mungsuh dewa perang, musuh dewa Bathara Indra kalah karo aku to. Mosok? Ah, ora tekoke mau sore kok. Ora tekoke mau sore ngerti critane apik. Bathara Brahma ngobong aku ora mempan. Wo, tak duduhi bojoku wuda. Bathara Brahma mlayu. Ha to. Heeh. Terus bar kuwi aku ngadep Bathara Guru tak takoni, Bathara Guru jane tiyang sepuh kula sinten? Bathara Guru ora ngerti, aku marah. Heeh. Nesu aku. Bathara Guru nibake guntur geni guntur angin. Terus aku ora apa-apa lho, Truk. Mosok guntur geni guntur angin ki pusakaning Bathara Guru. Kena apa-apa iso lebur kok ora apa-apa. Nyatane aku jek wutone. Iki lho delok lho, sing ora tanpa cacat saimit-imit. Ha terus Bathara Guru ora iso nduduhke bapak aku tibani guntur geni guntur angin ora apa-apa terus ditibani Cismanto. Cis Trisula kok Cismanto. Heeh, Cis Trisula. Tibane Cis Trisula aku ya ora apa-apa. Bathara Guru Bathara Rada keplayu saka kayangan gila karo aku, Pak. Kowe kuwi amin. Bumi kuncing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Sabaran kadulu wukir moyak mayik saking jas baliwur. Bagong, kowe iki piye to, Lim? Kayangan ki nggon dewa. Lah kok dadi kowe ngrusak kayangan gawe geger kayangan? Apa ora wedi karo welaking dewa? Welak piye? Welak ya ngombe, kae ngelak. Bocah kok kandhan-kandhanan ngele ra jamak-jamak. Lah terus nek kowe tekan kene iki karepmu ngene, Pak. Aku bareng sawetara tengok nang kayangan ki ngenam-nam pikir, ngenam-nam ati. Aku kaya dadak munggah nang kayangan ki ngopo? Wong Kagareng ki kakangku, Petruk ki kakangku, kowe bapakku sambungan. Mestine sing ngerti lahirku ra ya mung kakang-kakangku ro bapakku to. Ha, tekaku ana ing papan kene takon karo Gareng. Aku ki sapa reng jane asline? Anake sapa, bapakku sapa? Waduh. Waduh, Gong ya sing gedhe pangapuramu. Nek kuwi aku ora ngerti, tak gawe papat matamu reng. Loro wis kira arep kok gawe papat ki piye? Men kaya medi-medi napa piye? Njur sak penake dhewe ora anggepe ora. Petro ngerti ora, Tro? Ora e, Gong. Waduh. Aku kon sapa? Takon sapa, Tro? Oh, ayo. Mir. Bapakku sapa, Mir? Kowe tak kandhani mesti ora percaya. Biyen jaman londo biyen. Biyen ana londo lanang. Perang neng alas. Neng kono ketemu kere wedok. Londo perang ora tau ketemu karo bojone, bareng ketemu kere, wah dipek bojo. Terus meteng lahir kowe kuwi. Tenane, Mir. Ceritane ngono. Dadi kowe iki jane pancen bapakmu wis ora ana mergo bapakmu wis mati di bedil pejuang. Semar iki gawe-gawe gitu. Mbokmu mati kunduran. Nglairke kowe terus mati. Berarti aku turunane Eropa. Waduh. Guayane. Kok rambutku ireng? Aku ya ora ngerti. Piye to, Pak? Kok kowe ora ngerti karo bapakku iki piye wong kowe iki wong tuaku sambungan kok. Kowe ya ora ngerti ora? Ora ngerti, Gong, sing gedhe pangapuramu. Kowe ora ngerti tenan, Tru? Ora ngerti. Lah kok kowe iso ketemu karo bapakmu jaman semono? Lah aku ngatas karo dewa kok. Aku ngatas karo dewa ya ora diduduhi kok. Nek ngono ora adil donya iki ora adil, Pak. Aku mah nek meng kaya ngene iki aku trimo ngamuk nek kene nek do ora ngerti. Kok Petro mlayu kowe. Ah, iku ora ora usah diusi. Wis, piye nek ngene iki? Semar ya gila karo aku apa mergo weruh mataku abang kowe. Berani ngombe anggur kok ya aku Semar. Soale aku nek mabuk iki ngawur. Nek monggo aku waras. Tenan aku iki nek muni nganggur. Ambara do mlayu miturut mlayune ora pangling kan. Neng negara Ngamarta sisan gawe pokoke nek urung nganti ana entuk keterangan sing gemandhul sing gemathok tetep urung kendho nggonku bakal ngerti ngerti karo kananku sampeyan. Sampeyan iki dadak mlayu ki piye to, Pak? Bagong mripate wis abang. Nadyan gunemane rada semu gojek. Aku apal karo Bagong nek mripate wis kaya ngono kae iki ora iso dindakake. Lah terus piye? Mlayu nang Ngamarta Petro. Tindorawati sawetawis rawuh. Katuran karaharjan tedhak paduka. Inggih, Yai. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Kresna ganggu. Aku ngaturake basa aku katura. Dimas Werkudara kadangipun Kakang ndak tampa. Ora lat pangestunipun Kakang tampanana. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya ya Arjuna ndak tampa. Yayi kula wonten timbalaning ngadhawuh. Semu kagiat raos sing manah dene sawanipun Ngraka Indrawati wonten negari Ngamarta benten kelawan saban-saban. Liripun kados pundi? Wiwit ing Ngraka prapteng ampel wates negari Ngamarta. Nadyan nembe ngawontenaken pasewakan ewadene soroting negari katon surem tejanipun boten wonten. Menika menapa ingkang kapenggalih saha menapa ingkang njalari kawontenanipun kados mekaten? Yai Samiaji Koko Prabu ngemuti dhateng lampan ingkang sampun kelampah mboten kanthi kanyono-nyono bilih ingkang rayi wekdal ingkang sampun kepengker nyumpena wonten ing ngababar kawursita madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyono-nyono negari Ngamarta keblabaking banjir ageng satemah mlebet wonten ing Datulaya poyang payingan sangya para abdi dalem ing Ngamarta miwah kagiat raos sing manahipun ingkang rayi dupi ngawuninganing agenging toya ingkang nedheng bena tumuli ingkang rayi medal alun-alun pepengkeran pados margining kawilujengan. Koko Prabu lampaning kados mekaten menika werdinipun menapa? Mugi kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi Ngamarta jagat wisaning Bathara Wayabtara jagat. Yayi impen menika peranganipun wonten tiga titiyani Gandayani lan Puspa Tajem. Inggih mekaten. Mongko impen ingkang ambabar dados kasunyatan menika wancinipun gagat rahina. Tegesipun menika manjing wonten ing Puspa Tajem utawi kadara dasih. Inggih mekaten Koko Prabu. Lajeng wancinipun nalika ingkang rayi guragapan saking nindra, wancinipun sampun gagat bangun rahina. Sang Hyang Surya sampun tunggang gunung ing Brangwetan. Koko Prabu menapa impen menika badhe ambabar dados kasunyatan? Wangadi pukulun damel kaget. Rawuh paduka nyang madyapada. Iya ya punta. Ulun payah ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ulun tampa karya bombong tias ulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Nurut guru hakeku. Aku ngaturake sembah. Iya ya Werkudara ulun tampa. Iwang pikula Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya iya punta dewa ulun tampa. Kula Narada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ah Kresna ulun tampa. Nruda hakeku. Ya Werkudara. Ulun iwang jagat nata iwang pikula Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya iya Janaka ulun tampa. Ah Janaka ulun tampa. Wonten menapa pukulun dene kesesa tindak paduka. Semu wonten wigatos rawuh wonten negari Ngamarta. Darma Kusuma prapta lunune negara Ngamarta sayekti nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Wektu dina iki kayiwangan geger dipun sababaken menapa pukulun? Ora ana kejaba mung moganing panakawan kita ya kuwi Bagong. Ing nalika semono munggah ning kayiwangan ngupaya kelawan Sudarmane. Mongko ulun wis paring keterangan ingkang gumathok lawan Bagong mungguh asal mula bukaning si Bagong. Ewadene ora narimakake wekasan ngamuk ana ing kayiwangan ya mung gumun penggalih ulun. Teka Bagong duweni kedigdayan ingkang linuwih. Ketitik ulun tamani guntur geni guntur angin mboyatumama, ulun tamani cis jar trisula uga mboyatumama. Malah ulun keplayu saka kayiwangan. Puntadewa Werkudara Kresna padhangna Suralaya. Elingna emurna si Bagong aja nganti hamberung ing datan pitung. Arjuna wonten paring adhawuh. Panakawanmu ki piye? Sinayeng mangglung mintonaken mintonaken tiwikramanira. Kakang Semar, kula. Lah kok dadi kowe ora elek-elek karo anakmu? Pokal gawene Bagong mengkono mau sayekti ora mung bakal gawe wiranging Panakawan dhewe, nanging uga nyempyok marang asmaning para pepunden Pandhawa. Para Pandhawa ngono kok dadi bendaraning para Punakawon. Lah kok dadi kowe ora ngelingake marang si Bagong ing nganti wani kumalancang. Kakang Semar, destun temen ing atase Kyai Semar kuwi tinuwakake ana negara Ngamarta. Nanging sabab apa dene ora elik-elik karo si Bagong? Ya bener Bagong kuwi wong kang wis tuwa, nanging Kakang Semar minangka dadi wong tuane. Nganti Bagong wani gawe wiranging para Pandhawa, Iwang Pikulun Jagatnata lan Iwang Pikulun Narada rawuh ana ing negara Ngamarta. Ngendikake yen to Bagong gawe geger kayiwangan apa wis memper ing atase titah swantah wani gawe rame ana ing kayiwangan. Ah, mangke riyin ampun dukani kula sik. Kula tak omong, kula tak matur. Kula niki mlayu-mlayu nganti kringete kaya ngeten iki ya merga saka pokal gawene anak kula. Mboten melu kewajiban minangka dadi abdi nglakoni tetembangan suka-suka parisuka. Lah kok dadi malah Bagong niku tekan Karang Kadempel ngunek-unekke kura, ngunek-unekke kakang-kakangne. Takon karo wong tuane mongko pun kula glentrehke ya mesa ora percaya. Malah kula mangsa borong ndara nek ajeng midana dhateng Bagong pun nek mboten di ngotenke bocah niku mboten kapok. Takoni kowe bloko karo Janaka. Mesti kemawon kula mboten tau matur dara kalih ndara Janaka. Kowe mentas saka ngendi? Kayangan. Bloko kowe? Nggih. Iwang Pikulun Bathara Guru kepelayu saka Kayiwangan. Iwang Pikulun rada nderekake tindak Iwang Pikulun Bathara Guru. Kayangan ana apa? Enten pengamuking Raja Ditya. Raja Ditya Ratu Buta saking negari Parangkusuma. Jejuluke sapa? Prabu Bagong Yaksa. Ora cengengesan. Aku bendaramu. Lah kok dadi kowe tak takoni cengengesan. Apa rumangsamu aku ngejak gojek karo dapurmu? Bagong, non. Tingkah polamu sing kaya ngono mau mirang-mirangke Janaka, mirang-mirangke Koko Prabu Darma Kusuma, gawe wirang Kakang Mas Werkudara. Kowe kena delekke apa ora? Kula pulun mendha nek pun wonten sing paring keterangan bab napa sing kula goleki. Kula pengen kepengin weruh Sudarma kula, bapak kula. Iwang Pikulun Bathara Guru wis paring keterangan. Teka kowe isih ngeyel. Banjur karepmu apa? Kula mboten gadahi karep napa-napa. Kula mung kepengin weruh wong tuwa kula. Bagong, nun, yen kepengin weruh wong tuamu, takon Janaka. Sampeyan prisa? Wong tuamu wis nang epek-epeke Janaka mung kari nonton. Wah, mbok mau-mau rasa dadak tekan kayangan. Kula tak nyuwun prisa men lega ati kula nggih, Den. Ya, nyo tampanono. Raja Ditya iso men. Ah, kowe Janaka arep langing jagat lancuring bawana cokot kowe. Ben pokoke aku nek ora ngene iki ora kelakon-lakon penjang aku. Pak cokot mbuh tatu mbuh ora sing penting tak geget. Aku pokoke niat anggere geget aku niat. Mbuh tatu mbuh ora. Nek urung jerit urung arep tak selke. Ayo amuk legane ati iki. Bagong, non. Kowe dadi abdi seprono sprene demenake ora kaya sak gedagan iki. Lah kok dadi wangkal kowe. Perkara wangkal niku mergo kula duwe gegayuhan, Gus. Nek kula ora duwe gegayuhan ora bakal kula wangkal. Bathara Guru kan maring keterangan kalih kula. Ora menehi keterangan sing gumathok. Tekan lak-lakaning naga. Kendhita ayat mimang kadanga dewa. Kula mboten ajeng mundur. Wah, wangkal, wangkal wae. Edan. Mboten mokal. Hyang Mikrun Bathara Guru paring dawuh mekaten. Lah sebabe Bagong kula tibani. Tangan kula mboten dipun raosaken. Tak dupak ora apa-apa. Lho lho lho, lah kok elok temen. Lah kok dadi ditamani Janaka didupak Werkudara ora apa-apa. Bagong kok ampuh men. Nggih, nyatanipun mekaten. Wis kono do mundur. Tak sawange kaya ngapa wujude Bagong, lah kok ngedapi-dapi temen kaya ora sebaine. Wah, lho lho kok sik. Durung perang kok wis nggetak. Saking glelengku. Aha. Amo Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Oh, sapa iki? Lho dadak takon wong Kresna ngono. Oh iya, Dik. Ana napa, Den? Aku mung butuh ngendhake kamurkanmu. Kula mboten ajeng pripun-pripun nek pun wonten sing paring keterangan dhateng kula. Kula nek mboten ngenten iki mboten kelakon penjangka kula. Gong. Eling to, Le. Iki nang negara Ngamarta kok gawe geger negara Ngamarta karepmu piye to? Truk, rene gejlek cengelmu. Mundur, kere. Kere kok ya kere kowe kok. Ha iya, ayo ayo. Gayane kaya ngunekke wong sak penake dhewe ora. Mangsane ajen apa sampean? Oh lah dalah. Oh lah. Kowe iki ngopo melu guyu? Kaya men gayeng. Ora ana sing guyu engko ya sepi. Mati dening aku kowe. Kowe ya. Lho, ngopo? Kowe ya mati dening aku. Wani rong to, Ndra. Sing tak wedeni apamu? Kelakon penjangkaku, aku wis weruh sapa sejatine kowe. Terus arep ngopo kowe? Oh, titenono, entenono kene. Prabu, kula kadhawuhan menapa? Dene paduka Kaka Prabu lenggah wonten ing ngandhap. Kula ugi dipun lenggahaken wonten ing ngandhap. Yayi, sampun nganti ngginakaken peningal lair nanging peningal batos. Menika Bagong, blegeripun mancen Bagong. Namung monggo to. Kula aturi Mas paosaken ing lenggah wonten ing singasana pelengganipun Bagong menika sinten? Aduh. Pukulun Sang Asih Prana. Mboten nama mokal menawi Bagong kados mekaten kawontenanipun jebul paduka ingkang ngembani dhateng Bagong sembah bekti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Wenang. Sapa cah cilik ngenyak-nyak sirah iki? Ha ngandel ora. Mulane kok ampuh Petruk. Nggih ayo. Sapa Petruk iki? Ya kuwi Sang Hyang Wenang. Nganggo jarik kothak-kothak. Ah iya ben. Kudune rak iki nganggo seragam SD ya. Heeh. Wong edan karo sapa-sapa kok dijak sembrono. Pukulun bekti kula kunju. Iya iya. Darma Kusuma ulun tampa. Pukulun bekti kula kunju. Iya. Kresna ulun tampa. Lajeng lelaman menika kados pundi Pukulun? Bagong. Nun. Ulun ingkang bakal sak jarwa lawan jeneng kita. Nggih, kula mung butuh ngertos mawon kok Pukulun. Duk nalika Sismaya tinanting dening Sang Hyang Tunggal, apa kepengin urip ning kayiwangan lan apa kepengin mapan ana ing jagat? Sismaya kepengin netepi minangka darmaning pamong kanthi wujud Semar Badranaya. Nggih. Jaman semono pancen durung ana titah ingkang mapan ana ing jagat, mula Semar banjur diudhunake ana ing donya. Isih jamaning para jim. Oh, terus Semar mangsa ki jenan ora duwe kanca, ora duwe ruang, tumuli munggah ning kayiwangan nembung kelawan Manikmaya. Manikmaya Maha Singasamun ngrawuhake kelawan panjenengan ulun. Tumuli ulun ingkang nyipta, tumuli ulun ingkang paring dawuh, Semar, kita aja kuwatir sabab ing sakpungkur kita wis ana kanca ruang kita. Saka ayang-ayanganing Semar mandi cipta ulun wenteh wujuding Bagong. Oh, padha karo Bathara Guru mau. Ha iya, ning apa arep bubar jam 10? Ha iya ya, Gong. Heeh. Kuwi mungguh kang dadi sejarah kita, dadi antaraning Nala Gareng Petruk Bagong kuwi temene ingkang luwih tuwa Bagong. Dek. Dek Truk. Gleleng kae bareng. Nang nyileh ditene, wah ora tenan to. Bareng menang tuwa terus njaluk apa terus mengutang ora. Dek Gareng nanti arep tak ketraki. Aja Gong ora ngono Bagong mungguh asal mula bukanira. Dadi kita kuwi mboyapi nutrakake dening sapa-sapa nanging sarana cipta. Kita besok bakal manunggal sajuga maneh kelawan Semar ya Sangismaya Panakawan Bagong. Kita wis ngerti lan wis trima. Sampun Pukulun matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih Pukulun. Ulun kundur makayangan. Rondelo. Wah, wani ngetrak. Bareng aku wis ora gleleng wani ngetrak. Ah, cedhis kowe ya. Ah, curut. Dewa-dewa nganti mudhun ning jagat merga pokal gawene Bagong. Wah, trondelo. Monggo, Di. Bagong kepiye? Nggih Pukulun jumbuh kaliyan pangendika panjenengan. Kita mbuya percaya karo panjenengan ulun. Mboten perkawis mboten pitados Pukulun ning mung kepengin ngerti sak nyatane kalih piyayi sing pancen tenan-tenan nalika semanten meruhi kalih napa dumadosipun Bagong. Ulun ya prisa. Nanging panjenengan Pukulun ning mboten nyipta, sing nyipta Sang Hyang Wenang. Ya, Bagong. Kayangan bubrah. Mboten bubrah Pukulun sampun kula kirim rawan supados ngatasi kerusakan kayangan. Iya. Tukang telu laden tukang papat. Niku mengke pun beresi Pukulun. Ah, sing bayar sapa? Mengke dilebokke teng tagihan kula. Kula gadah rekening. Mengke-mengke tukangnya dibayar nganggo BPJS. Aku iki nggo wong lara kok nggo bayar tukang. Nek tekor ora. Sembah kula nyuwun pangapunten nggih kula sepisan malih nyuwun pangapunten iki kahanan lalakon kaya niki ming nuruti Pak Ganevo Bu kula. Iya iya iya. Bagong ora dadi ngopo ulun kundur makayangan. Nggih, sembah kula Bu. Wah, ora tangi. Mau gleleng tak dupak tangi, tak dupak tangi. Lah rak mau to Werkudara. Kae mau mergo kelenggan iwang pikulun padha wenang. Lah saiki Bagong ya wis ming Bagong lumrah. Duh. Nendi cak. Tulung, Tru. Wah. Aku wis ra gleleng, Tru. Tulung tangeke, Tru. Wah, ayo cemplung peceren ra iso tangi. Niki wau le ampun nggonan Bathara Wenang. Wah, ora ngerti. Ora ngerti karo nyengenges ya, Tru. Ndra Werkudara duwe nyengenges ora. Lara matuk ngono. Yer yer yer. Petro Petro edan, Petro iki irunge nyangkleng. Meh wae copot mekutaku. Ah. Wani bales wani nek karo kowe. Piye wis paham? Wis, Pak. Wis aku karo aku ki ternyata kembar, Pak. Wih. Boyo, heeh, cangkeme jembar. Dapurmu. Ngopo ning kene? Ajeng kaya Ndara Janaka. Janaka ya Janaka, Janaka kok Semar. Syukur Bagong nek kowe wis padha ngerti lan wis padha insaf. Nggih, Pak. Kowe anake sapa? Mboten pinutrake kula kedadesake ayang-ayange Bapak Semar. Wah, syukur syukur. Teges kowe kuwi sesuk sing bakale tansah nyawiji karo Semar. Nggih, mekaten, Pak. Ya yen to pancen kaya ngono Bagong, kabeh wis kababar lan kabeh wis paripurna. Mugi-mugi tak muga-muga tansah ndayanana katentreman lan karukunan mring sagung kang padha lenggah ning jagat iki. Nggih, mugi-mugi Ndara.